ya Rasulullah, iki kapitike biaro kae. Nah, aku taraweh golek temokonane kebonane ae. Nah, ya bisa ikul biar ditangkap kapul. Dia iso nek wae. Yo kae. Main abluk. Ya, engko marawe. Main abluk. Aduh, kari enak di gigi ya. Aduh, ngising di gigi untuk ya kayak. Aduh, winyam. Aduh, pantas si racing ngontokan kari apes ke gigi ya. Matis kari kecil. Kok monito apa ngapain maling betan semut itu Don, kenapa Don? Si kopok ini uang tuwek nyesel. Kurang ajar lah iki. Anggone ku wong tuwek nyeseng dientepi nang-nangan taek ngene pi wong tuwek nyeseng ya. Cewek ada kurang ajar. Asem kena semut angrang. Jangan. Ini semut terang. Kurang ajar. Ya Allah ya Rasulullah. Misalkan ilung sapi nih mana makan ilung. Makan sapi. Nya, nying. Ini nying. Iki burak wong tuwek medhok arep dhewekan rondo ya. Duwene sapi ya seneng-senenge sapi arep sepiatang kara anak sing duwe ya Allah Gusti. Mugi mawon kirimna anak ya Bu Gusti niku lan iki Gusti rabi sing duwe arep keleleran dhewekan karingan satu niki. Ki wong wadon iki kudune ketiga. Hang pateng aja pati gengsi. Ya sing ta wong-wong saiki kae. Mata kelem takon ketik-ketike kon wedhiakan kon nyeplang biyen pinterane. Wong wadon saiki ki nom-noman taek arek ketik jare ketik wong tuwek ngowal. Jare ketik wong tuwek ngowal api selengat kau. Sacepati anu ya. Ya lang teh yang takani maning renang nggih. Sacepati ngamukan hang gedhi ya. Biar mene cepet sugih. Jare ketik wong tuwek ngowal lho guys. Lihat sapi nong panganan sapi. Anaknya siapa ikai? Ya Allah, curug nemu anak lanang. Sama Irandi anaknya siapa? Ya Allah ya Rasulullah, siapa yang anak niki kari sekaken ya Allah. Bu tipu yang terang ibu ya Allah kari sekaken ya Allah ya Rasulullah. Kelendian aku wong dibuyang-buyang. Duh. Udah sing ya ketinggotang ke kelenti ya Allah. Duh iki anak siapa iki anggone kari sekaken ira teh iya wis go mulai ya teh ya.
Hon rawa iya Bu. Aduh, sekakan susani ta ya. Ya susani kene teh. Ya saya ay tak nang, cep nang. Ya wengge we. Nggih nang ayo nang gamole nang. Duh, nemu anak lanang kae nggih ayo nak. Kemana? Bang. Tolong Pak, milolong kok kene Pak. Teka kuliah. Anak Sarawak arep pinter kok Yang dia enak menukaran ketika guys. Teka kuliah. Teka mana gini wong ya. Saya nak malah pulang. Bak, ini nggak tarik kamu Bak. Yo dikike kalan dimbak. Ora bisa saiki dhewekan. Ya kok eutut kari pahit terus kok duwe kok sesek tambak. Ya Allah, kalan di kari pedes ya aku rokok iki tinggo sisikian. Anggo gula tuh. Jaluk anggone yo ning wektu kono yo. Yo kalan di wak potong isun iki kari elang. Nganu parah dikikindane yo. Ora dhewekan dikok bengi ngana ngeloni susah dadi rondo ya ketika wak kadung kaya hon dikiki kalan dia rondo ketika kadung haun duwe rapi sih enak kari enjuk ketika kaya hon ketika kalan dia wak anggone kesrek iku anggone usia wak ya hon milu ateng oleh tambak ning kono wak wetengan kari elang wak Anu iya kadek variation ning kowe ya milu ateng kene wak anu kayun hon niku kepos sambok engko nak golek ulung milu adeng ning Amerika ulung kene wis. Jangan kawan ning, Mbak. ngeresak ngono ngeresak. Ya Allah, endi belera kawanan ge. Duwe tangga wong desa ketik-ketik awikan kanggo amanah iki. Kancane sing duwe pengahan disili pengahan. Karena bisa ajang bisa diani perias kok apet kok ya Allah. Dengan anak bias yang aku BBM wenwe ya Allah wak amanah iki. Munat dikopos dari aku mana weno iya wen nenget ene serane ngono sego ning ya Allah lan iki guys. Wis gua ajang ngene lah. Sementara pengen pakai anak Pak Rob orek enak karian tekap kecoret iki kelandi disowok yen wis biangkong melekoduk tapi ana wawane kening nawe dinget piye tadi pahit tak rasane cangkam makan apa arok enak korek anak hang makanai anak hang ngelonai saiki buru-buru nang makanai buru-buru nang ngelonai triangkong ya tapi kalian di mana arane bin wis kudu yang kuwasa takdir pangeran ya dilakoni piain wis takdir Gusti Allah kau dia kai syukur bian we urip nyane kerja ajur masih cari umnya gedek rai gedek ya yang paran-paran yang penting kan duwene dewek daripada rumah megah mobil mewah tapi oleh otang nuruti kiai ceria ngerewe panen pari ana ning sawah weran duwene mbok kemis ora wajib-wajib kakek pola syukuri ana ora wis kono donya pangkat tinggo rebutan sampai dipelani pati ibadah salat zakat sing dilakoni padahal iku sangune mati mula saiki iki sing terasa tapi bisa kau
biaru kae. Kadung wis mati biaru kerasa. Kadung ditakoni malaikat ya rasa kena mata ira ya. Jare tuwek tuwek ngawal. Sekoe ngateng-ngateng wis lah. Ajeng ning pawone dhek wis sokan ning Bapaton ison. Nang golek kayu solong-long ning kaguanan. Wah, kasunen gua koning situ aceng wis, Bob. Ya Allah. Kasunen ya, Bob. Ya Allah, lihat keliru mbok amanah ciri angkong lama ngarep dienep ya. Nek golek kayu lu ngison ning wetan sokan aceng ning mbok amanah. Anaknya siapa itu? Wah, lari. Iki nemu anak maning anaknya siapa? Kari ake wong yang anak iki oh. Makane ta ya Allah wong wadon saiki Kang. Karing ganteng anaknya siapa iki teh? Hendrawati renang ya. Narani opo indene lari karing ganteng iki? Narani Perman ben metek nggih. Ya Allah. Herman, ya wis ulun nak mlebu ka ning kamare Mbok Katun. Ya Allah kayak Firman karing janteng Rosid mau di Rosid mau. Ya Allah Mbok Amanah, Rosid menang ya Mbok Amanah nih kono Mbok Amanah. Yo kayak Rosid menang mangan sabrang. Duwe adik teh padha ambira nemune kandange sapi, adike nemune gedang-gedangan. Rosid, yo kayak ambi Firman ya Allah nak dadi putune isun ira lek ya karo ya. Ya Allah ya Rasulullah. Iya wes kaget tuh Firman Mbok Katun nek nemu putu loran Mbok Amanah ang ijine narani Rosid ang iki Firman. Duh iya wes ulung nak nyusoni Firman ulung we nyane Rosid niku ne mangan sabrang tek yo tek subhanallah.